Ya genti sindene ya men nembang. Oh iya. Sinten ingkang sapa sing kepareng mbok aturake? Ya Mbak Tati dhisik mudhun ya. Ya. Kene Nduk, Tatin medhun. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ya, wilujeng dalu kene Nduk, Cahyu. Piye kabare? Sae. Iki lho aku ya pengen tukoke klambi kok Ndek Tatin ngene iki lho. Alah kowe iki rasah klambian wae apik kok dadak klambian. Entuk tenan. Entuk wae malah penak. Penak piye, Mbah? Nek aku sing ora klambian piye, Mbah? Wah ya cocok kok ngono kuwi to. Kuwi isih enom kok dadi ora Lah klambian. nek Mbak Suwin jare apik. Nah, apa ya kok ngono kuwi. Mbok wis ben sakarepe klambian ra klambian ya mung kaya ngono kuwi. Kaya ngono piye? Ya piye iki apa ta? Oh, ya. Lah ngopo? Apa Sobrane. Eh, Rumah saku kok menggunakan kesempatan terus tok gerak. Kok cek delok tangane nyekel apa? Ajare wong urip ki diwajibke usaha. Kowe iki kepiye ta? Lah wong aku tak cedak-cedake ora tau dicekel kok. Wah lah ya nyekel kowe padha karo. Nyekele manggon terus karo Mas aku. Oh ya nang kowe orang ming cekel tok rasake ming ngene lho kene Nduk Cahyu putuku. Kowe iki putuku, aku ki wong tuamu, mbahmu. Ora bakal kepiye-kepiye. Wis ilang saraf sawane. Aku dadi putumu. Wis putuku wis bebas. Aku ki wong tuwa. Nek aku putumu gendong, Mbah. Wong tuwa kok jaluki gendong. Gendong to. Wah, aja sok ngono kuwi. Gendong ngarep. Wah, mbok ayo. Senengane kok mesti kok ngene iki lho. Ayo kowe kuwi kan bareng gendong arep kok ya ayo. Biyen ya sak digendong ngarep lho aku. Ah, nganggo Saiki lendak. kuat ora? Yo aja kok ngono ta mbahmu ki wis tuwa ora anu rasa. Wong iki mbiyen ya sing ndulang ya aku. Sing gendong ya aku. Terus sing ngedusi ya aku bareng semene iki arep tak dusi wangkale ra la ilah. Lah wong ya wis iso dhewe kok ya. Mongko aku nek ngosoki telaten jane ini kok ora gelem. Ngosok iki kok telaten ora. Iya. Kowe Ya rumah saku angger barang sing medhot Tatin kok kaya giras banget ngono. ha iya ya wis ngono Mau kuwi. ketoke nglelet saiki barang Tatin omongane Le mlaku mau wungkuk dadi jejeg. Heeh. Iki jane ya wong kok nek tak jejeg-jejeg kae langsung. Aja ngono kuwi hin. Lah ya tenan omongmu Aku ki gak panggung. biasa. Apa wis wungkuk to, Mbah? Ora ya ora, aku ki ya isih biasa kaya Yo ngene iki cek to. ketok rasa ngono lho. Lho, percaya ora, dene kowe ora percaya nek aku isih rasa, kowe iki Enek ya. Dek Tatin ki sing disawang rasa ki ora kok nggon sampean kene. Lah apa? Ing ngisor. Lho sikilku ya gede-gede iki isih rasa ngadeg kok. Wes aja ngurus mbahmu kene. Delok sikile, Mbah. Wah, nganti kaya ketoprak didelokno sikil. Lah piye ta? Kene. Delok nek biasane sing gunung kan meletek-meletek ngono lho, Mbah. Wah, ngawer sikilku arep wong gunung ki glo remuk. Iya. Ya kaya ora kabeh sikile meletek-meletek. Ngawur aku ki ngidak lemah ora tau kok. Atur kita apa? Lah ngopo ngidak kok lemah ngidak ya liyane. Ya, iki ngaturke lagu apa Nduk Tatin? Kowe Ya, ana pamundutan lho, Tin. Heeh. Ya. Napa, Pak? Sugeng dalu bucange nyuwun lagu Dadi Ati. Wah. Ya utawa yen ning Tawang ana lintang. Oh sing nyekar Dadi Ati kowe yen ning kantor lintang kok Mbak Elisa. Oh nggih. Saking Bayu Lor. Oh iya. Wah, edan nganggo kertas kaku banget. Kok sesuk nganggo papan tulis. Ini maksudnya konsisan gue kebut-kebut kok gue. Nggih, nek ya ora apa-apa, ya ora masalah. Ya. Nggih. Dadi Ati. Kekarane. Lah sing bawa kowe, Mbah. Ah, golek kegawan wong gerang. Lah apa ta jarene Nah, aku putumu. Lah kita kerja sama ngono lho. Mula aku ki mbahmu gak kowe putuku kowe tak kongkon buwo nduk ya. Wong Ya kan tuwa. nek wong tua kon bocah wis kulino, saiki bocah kon wong tua. Nan delalah wong tuane ora iso dikongkon. Wong tuane pekok ya. Kok. Nek sing mekoke ya putune kuwi mana biyen. Ya pokoke ati rumbahne. Modar ora kowe ya. Ya nek ngono ya wong loro pokok kabeh lah wis ngono. Apa ngerti pokok kabeh kok nek aku jaluki gendong tak gendong nek aku. Oh lho, ayo Mbah, gendong. Aja sok ngono to, Dun. Lah piye ta? Ngono Gelem ora? ngawur yo. Aku ora mesti akon kon gendong wong lho. Oh, piye? Ngawur. Lho nek ra kuat gendong pangku. Wis ki lungguh tak aku pangku ngono. Wah, lah kowe sing lungguh kepenak. Lah aku sing tok pangkon iku yo ngrekoso kok lemuan. Lah Memangku kok ngrekoso? Wah, lah ana sing repot kok lemuan aneh kowe.
Sikilku ki grenggengen. Apa isi iso repot? Wah, lah nek omah godhog wedang terus nang sawah nang anu ya repot to kowe golek ana. Enggak nembang kowe rasa ngurus sing repot. Bocah kok kaya ngono. Lah piye to, Mbah? Aku ki tak ngersula ngudarasa aja tok wangsuli. Ya aku meneng wae. Heeh. Ya ki omong. Yo, marep rono. Radene? Waduh. Apa? Gegere keset ngene ya. Anggone mbahmu kan anggur didemok gegere ngono piok ngono banyu tok lho. Lah ngapa? Kan gegerene wae. Lah iya kok mak piak ki ngapa? Lah mbok kuwi gorake mburi ngono kesetir alok-ilok. Kayak wis arep nyekel mik, wis arep kocah kae. Lah ya ora trimo to. Ora trimo. Awong teles kowe ora tau kok. Oh ya jelas, wong wedok ngendi sing dingonake ngono. Aku ana ning ngarepe kok tok banding-bandingke iki lho. Ya iki malah justru ngene iki men iso memperbaiki dirinya. Rumangsana biyen arep ketemu aku pertama kali. Ngopo? Mung gara-gara rok kowe sampean ora iso turu sewengi. Nah, piye mbiyen, Mbah? Apa aku mbiyen ndek yang-yangan karo Sinyo kuwirangan kok. Kok urangan? Ning Jakarta barang sak bis. Heeh. Ngono urung ijab aku karo Suhin ngono jejer. Suhin lungguh nang mburiku petong-petong tak lo iki sikile Suhin tak los. Sebulane iki sikile bapakne lho. Aku al ngopo to kowe iki? Mbah, apa ora iso bedake lho tangane iki? Alah Sing Suhin. lanang wedok ra ya ono wulune karo ora. Kuwi iki sing jenenge cinta buta ya ngono. Jadi arepane wulune iki buta wae ngono. Monggo Lah jare mbiyen ketemune iki mung perkara Mbak Suhin memen. ora memean. Ah wong iki memen ya saiki mulak-malik. Wong iki jare memeni lho. Ya aja sok ngono kuwi. Sing wis ya wis ora usah diungkit-ungkit. Ya berarti ora memeni. Jarene memeni rok ngono. Waduh, roke kowe kaya ngono. Ah iya. Lah iya Senin ki lewat ngono Suhin ki merok wedher-wedher aku mbaten. Wah, roke Suhin gedene semono endah rite aku yo ngono. Lha Selasa aku lewat ki ngumbah celana panjang Suhin. Oh, anu. Wah, celanane semono ki endah benike aku. Yut Rebo ki dheke ngumbah kacamata jaran nandungan. Apa, Mbak? Kacamata jaran ki apa? Kacamata iki jaran ki apa? BH wah wis. Kalau mbak muni kuwi bae lah Ayo kacamata. Pas disampirke ngono ya. Disampirke ngono kanginan aku mbaten mandek aku numpak sepeda mandek ngelengke nonton nang kacamata jaran nandungane Suhin semono. Endah repote le nganggo. Ora. Sepeda motor apa sepeda ontel zaman sampean biyen. Barang setu aku lewat tak kira ngumbah neh bul kok Suhin kok ora umbah-umbah. Apa kae sok ora dikumbah kowe ya aku yo. Kayak apa lho? Njok nganggo jarik to kowe? Ora. Ora ya wis. Sesuk suatu saat nek kowe ngerti tati umbah-umbah mesti edan meneh kowe. Wah, gulung komeng. Wow. Mandi iso kaya iso nggo jaket cah cilik kok. Apa nih? Hei, apa nih? Embo. Yo kebanget. Sesuk nek arep delok nek pas dina Minggu ya, Mbak. Aku nek Minggu mbah-mbah. Liwat to ngarep omah. Ah, sesuk takon ning kulono men. Nek iso malah sing urung dikumbah tak jelok. Aneh-aneh iki. Iya. Iya. Gegarane mangga. Gegarane wong akrami. Suarane kowe kaya ngono Mbah kuwi. Jos nek tatine serasa dicacat rasa cetha. Nek suarane bojomu? Halah. Piye suarane si Mbah wedok piye? Sengak. Ora tau kepenak, sak omong ro ngomong iki mesti nglarani ati. Ora ket mongok ngelek-elek wae to. Ora ngelek-elek dasare elek. Wis sampean rapopo. Arep Aku mergo swarae dadi padu kok. Lho, lah. Mosok lek nguneni aku, suaramu ki Dek Prawan karo saiki wis beda. Iya. Lah iya beda no.
saiki mlimpe-mlimpe. Lah bedane piye to, Mbah? Biyen Dek Prawan iki ra patek nyuwara. Oh, Tegese ku maksudnya piye? Tegese iki isinan ngono lho no aku biyen. guran tegese iki guranteng. Kok sik aku ki urung paham. Kuwi nyuwara nyindan apa ngapa? Lah ya ora pati nyuwara iki tegese nek wong piye-piye meneng wae ngono lho. Lah saiki sithik rong sithik mesti ngomong ngono. Oh, wis temu. Ya nek ra nyuwara mbok omongan ra aku to, Mbah, ben nyuwara ngono lho. Wah, aku ya jane ya ora seneng ngomong, nek dijak ngomong ya gelem wae aku ki. Lah iya, karo aku wae ra omong terus. Iya, suaramu penak, lek wangsulan karo mbahmu ya ora nglarani ati. Nek bojoku kae tenan ojen aja tekne wis kebacut anak-anak telu no tak pegat kae misane. Oh ngono ta. Wah krungu Arep pegat aku to. Ora apa-apa. Wah. Pegaten ning ya kuwi. Kudu kok balekke pulih kaya jaman wingi uni. Oh, piye, Mbah? Kudu tok balekke jaman ora nyuwara wingi. Piye? Ora ana pekarangan keterak banjir kok kon mutuh ora enak wis. Cetha dadal wis angel. Enenge ya kok ngono kuwi wis ripandan komplit wis. Ben saya rono ya. Ya, Lin. Among ati pawi Oh ngerti ya. apa to, Mbah? Jebulane iki nek kepengin duwe swara apik, tur alus, ki le mengoy ora ombo-ombo. Ya iya. Kowe iki gatekke. Tur le gawe alis barang iki ngene iki ora kaya kowe ku. Lah piye to, Mbah? Alise beda. Iki cethotane alise wong galak, wong pucuke munggah. Lah nek ngono aku. Rada medun iki lembah mana? Cus. Nek alismu lho, Mbah. Nek anggere munggah ngene iki kena nek galak. Alis kok galak. Wong datane kok pengaruh. Nek alisku iki alis ngeratani. Dadi galak ya gelem, alus ya gelem miturut situasi. Nggonamu kuwi. Oh, alis bubrang kaya ngono. Ono. Brengos barang iki duwe titikan dhewe. Endi brengose ra ono kok. Tak cukur yo. Lah ngapa Biyen iki kur tukul papat no. Dadi sikile loro. Kok sik menungso kok padake pate lele. Biyen ki ya genep 12 nek ora salah. Putih kabeh. Lah aku lewat ngono cah cilik-cilik dalok. Wih, ana kirek gondol janggel ngono. Ora ngajar aku. Ya ora apa-apa. Jadi, Tak cukur dhewe to, Mbak? Cukur. Tak cukur dhewe. Ya sing ngakon ya bojoku kae. Nek nganggo alat lemu buka tukang cukur. Ora. Syukuran wae pane brengosmu kuwi gur ngatir 12 ngriseni. Ya, tak cukur alus kowe bareng turu bengi ngengeti aku sewengi gur guyu kol. Angger ngengeti aku. Lah ngopo? Kaya apem tumpuk. Ngono kurang ajar aku. Kayak apa, Mbah? Apem tumpuk. Apem loro ki ditumpuk dadi lambemu isar kaya nduwene kaya tumpuk. Kok ngene-ngene? Ya ilah. Ora ya nek kuwi kaya anoman lho, Mbah. Oh iya, ya. Nek anoman ngono ki lho bentuke. Ha iya. Piye lembeker? Olok itik kagu kowe. Nek anoman iki rak ngolok itik to ya. Apa? Anoman iki rak ngolok itik. Kuwi. Anoman ngendi olok itik iki. Lah ngopo? Nyokot. Ora ono wayang kok anoman mati deneku. Wah olok itik ngono ra. Wayang apa kuwi olok itik kuwi? Oh lah nek aku sing dalange anoman karo musuhe karo butuh. Kowe ora ngalih olok itik mati kowe. Dadi meng diolok itik iki ngono. Kok milih aku lho sing diitik-itik. Nah, mbokmu gede aku ya blenger ngolok itik kae. Luput pisan kena pisan. Sah berarti. Lah ngapa? Lah luput pisan kena pisan sah pisan. Terus. Kok Mbah? Ya enak gampang. Ayo Mbah.
Iku ora tekan tenan nek tekan tak bantu aku. Nek yen gampang mau piye? Yen gampang luwe. Iki arep didelok lambene le. Iya. Yen gampang luwe. Gampang. Dit. Ora ono lambe iso cetuk-cetuk ngono ora. Lambene iso berkibar e. Amin karing kei cagak nggon telak kuwi. Ayo. Apa Mbah? Ayo. Apa Mbah? Kono Maksudnya ayo dodokon dolanan cangkem. Ayo. Lah angel lho golek cangkem kaya ngono. Telek. Apa ndadak tok yen lho. Ayo nganune dhewe-dhewe kaya. Nek ngono kowe tetep tak sayang wong mbahku kok. Wah, gantiane aku nek karo kowe wah. Nyayang. Kok yo dadi Oleh nak sethithik wae ya sida klimpe lho. Nek Sejarah kalau kae. Konangan kleting kuning kae lho kae. Kleting kuning apa? Kleting lorek kae. meneh Mbah. Aku seneng e. Wah. Pisan neh lah. Oh iya. Ngapa? Kayak mencerang marah rene malah ya. Ora aku nasihat iki rabon kok mripatku. Ora sanduk, ora usah dipindho kok ndak kaca. Emak aku pengen pindho. Wah, aja sok maksa wong tuwa. Aku ki pisan ngono wis legur ya. Wis. Kok yo ngangak-ngangak lho. Iya. Ya nangel ayo. Ayo. Ngapa? Muni meneh. Wah, muni pisan aku mingan kaya mercon kae der kok wis kok. Yen gampang luwih gampang. Yen angel kelangkung. Malah ngapa lho, Mbah? Ayo. Yen angel kelangkung. Ora teko Pak Kadiran jarene. Pak Dukuh Tigdaya iki. Angger ketemu aku sini iki. Wah, iki sing tak anti-anti ket mau iki. Engko gara-gara tak kopiok nganti bluduk. Sapa Pak Dukuh? Pak Dukuh Kadiran. Pak, kok aku ora, Pak? Ngedar. Kok aku ora? Gelem. Wah. Aja geleman ra entuk e. Alah, ngerasa geleman. Cekaas. Iya. Terus ke. Kae. Apa ndi? Morotin. Duduhke sik, tokno sik. Nah. Wah. Katin. Ya, rene ta. Ha piye dikrudung mori wae piye? Sembrono. Piye rene? Oh ya. Ya aku nek tiba piye engko? Nggih, matem. Apa? Sri Uning ki 500. Ya ora iso. Njaluk lagu kok nyang-nyangan iki rak ya kowe kuwi to. Lah njaluk Sri Uning. Ya, dirambung. Yen gampang ya, Din. Sampun keri dhewe, Pak. Pun kari dhewe. Kan kena Tan kena ati numbas arata. Hati-hati, monggo. golek sing kaya
Ya, tak betul. Melong. Apa? Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya. Neno. Mangga. Matur nuwun, matur nuwun, hati-hati wis komplit disendikane. Nggih. Nggih, ya.